Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi guys di Masih Channel. Ceritanya di pagi hari ini aku lagi berada di lapangan guys. Nah, karena apa? Ingin mengecek apa lokasi, ngecek lokasi persawahan. Nah, di sana tuh di tengah sawah itu ada bangunan paling mewah guys, Nongorjo. Waduh, di sebelah sana itu adalah di tengah-tengah sawah. Jadi aku harus meluncur ke lokasi. Nah, sambil healing dulu. Esok-esok ini iki melaku dhisik. Biasanya wong iku nek melaku ya nganggo sikil, sepedahan. Kalau aku ndak gas, pakai gas motor. Nah, supaya apa? Cepat. Nah, pari-pari mulai menguning, sebentar lagi akan panen ya. Nah, lainnya kayaknya juga mulai panen ya. Nah, berhenti di sini dulu. Kayaknya cuaca hari ini mau hujan nih, mendungnya mulai peteng dedet. Nah, tahukah tuh mendungnya? Hancur minang lagi dalane bos, akapok ketara gelindingan kombi. Nah, ini loh, hancur minang, hancur nih. Kalah karo krepyak ya kombi guys. Nah, sebagian wes ono sing panen. Nah, panen itu ndak sama guys, tidak sama karena jenis padinya juga ndak sama. Ada yang Philip, ada Cibatu, ada 32, ada Cibogo. Tuh jenis benih padinya tuh lain-lain. Nah, aku ingin ngecek. Nah, pojok sini tuh kena penyakit ireng ngene iki, jenenge diarani gosong pangan, dipangan kresek guys. Nah, sebagian juga menguning, bagian masih hijau royo-royo, kemungkinan habis lebaran. Ya aku arep ngecek, mangkane iki panene cuplek diarani nyuplek. Nih, ini adalah tempat penimbunan air. Di sini juga iki lho, bekase kombi pating bleketot kayak gini. Yuh, lemai masalah balah. Halo guys. Nah, sebagian ki panen, sebagian sik urung. Ki apa ngecek sibel dhisik karo healing dulu sambil melihat bangunan mewah di tengah sawah. Nah, ya. Lho guys, ndak jauh dari sawah itu. Ki ancene ya ning sawah. Di situ tuh banyak rojo koyo anak sekolah, bangunan sekolahan guys tuh. Ini adalah rumah sibel. Nih. Sapa sing ape iso? No. Mesin kombine neng pojok kono. Di sana tuh ada mesin kombi. Nah, tuh. Nek cuaca nek esuk-esuk ngene iki yo sejuk, adem. Raketang wong tani iku mbutuhno panas. Sebetulnya nek panase banter, pari-pari iku cepet tuwek guys. Beda karo nek cuacane dingin alias hiup, dinamakan hiup apa hiup. Ku neng tanduran neng pari ku suwi
Nek cuacane panas 3 hari 2 hari. Pari-pari ngene iki ya wis cepet langsung karena tersengat oleh panasnya matahari. Nah, aku harus meluncur ke lokasi sawahku. Motorku tak gasang neng tengah dalan iki, guys. Karena apa? Sik durung ana wong liwat. Bangunan lagi diselehno wae wis hancur minang. Aduh. Hancur minang, hancur minang. Iya toh. Nah, sekarang aku harus meluncur ke lokasi sawah Inyong dulu. Kok kayaknya ndak bisa mundur ini. Aduh. Aku harus pelan-pelan, guys. Karena apa? Lokasi jalannya cuma satu. Aku ya kudu pelan. Pelan. Mosok esok-esok arep menoplak. Ya jangan. Nah, iki lho, jalane iki cuma ning tengah tok ngene iki. Motoku yo kudu awas. Bane mereset sithik. Wah, ya wis. Lepot aku. Makane ya kudu pelan. Selamat, Pak, selamat ya, Pak, selamat. Selamat, lindungilah aku. Ya begitu. Nyampe di lokasiku. Nah, sudah sampai, guys. Sekarang sudah sampai. Nih, ini loh lokasi sawahku. Parine wis mulai menguning-nguning kan. Nih. Nguning-nguning matuk bodoh. Lah iya. Wes ora kena nggo sangu bodoh iki bagaimana? Bodoh-bodoh saya urung panen, guys. Tapi bongkote sik ijo kaya ngono sik. Alah ya sayang. Nek bakul ngono ya wis ngono wae. Nek bagine wong tani sik kurang ben rodok tuwek sik daripada ya nanggung iki asline yo nanggung 1000 nanggung iki diarani. Kudu ya bar bodoh iki engko. Pak kajike ya teng celoneh. Mbah, 3 loro iki jare. Ngene ijo kuning. Heeh. Ijo kuning. Pokoknya 32 iki. Mbah cara mana apa nek apa newi Sulaman kali ya? Ketoke. Kayake pari Sulaman. Walah nggonku wae kadang ya ana lek ana sing ijo, ana sing wis tuwek. Ngene midis panen ta? Pun. Oh. Oleh 39. Waduh. Akeh to? Selikur sampai 18, mriki 18 mriki selikur. Lho. Beda ta? Betul, kan renggan kan. Seprapat. Walah kene seprapat, kono seprapat. Oh, ndak ora padha anune ngono to, Lek. Duka ya. Lah mbiyen antekku kok kaya sigar to nek kene iki. Nggih sigar. Sigar kan gadane tiang gadane sinten? Pak Tris ah. Sigar kan minggar Pak anu. Oh. Mencolot berarti. Selikur kalih 18. 8. Ini Budarmo 35. Endi? Sing niku sinten? Oh, sing kono. Sigar iki? Nggih, 35. Oh. Kan oleh 48 jare. Lho lah. Lah kok adoh men iki? Lah siki gone sinten anu? Sing bulu, sing yang
Tahun niku biasanya 28, 26, Hah, 23. bae berarti susute oke ya, Lek? Nggih. Sing 32. Oh, ngono. Sing 32. Karek ndelok sing pari jilu iki. Sing suwe iki. Lah ya pari sing jilu iki karek ndelok iki engko ya muga-muga ae. Tapi Ngono. anune beda lho, Mbak. Olahanane juga anune beda. Lah iya. Ngelasne parine iki Oh alah, lah kok susute kok adus. sik anjloke kok nganu men yo. Gak nrimo sak rong sak ya. Ya ya. Darmu berapa? Teluas sak iki. Nah iki 32 Cibatu iki. Cibatu. Oplosane, heeh. Ngene Rizky iki 32 dioplos Cibatu. Heeh. Kok ya Kak? Heeh, dioplos lek iki lek. Ya maksudnya oplosane kok 32 kok. Ya imbang coba. Nah, lha iki lho Cibatune jek rodok nganu 32-ne wis rodok nganu ki. Heeh. Iki tak tekoki iki kok jarene oplosane Cibatu iki. Walah. Berarti sing pari-pari nganu ki ya rodok anjloke ya. Akeh iki. Healing dulu, healing. Nah, di sini juga mulai Ki ndek iki lho, pleh pira iki? Ketinggalan kan rata. Heeh, nek iki racak iki. Sing wingi iki. Karek ndek iki oleh pirang puluh. Iki 3 loro karo Mikongga iki oplosane. Wis anu Heeh. pasarane wong oplos 32 Mikongga. Ya, oplosane iki nek ra Mikongga ya Cibogol. Oplosane iki kuwi. Lho guys, walah lah. Sengenge ora muncul belas sih. Ayo ngene ra ngedukno rega gabah iki lho piye. Gabah jare 6,5 kok karek 6,3 iki lho. Piye. Nah, iki besi tua mendongkrok di sini. Biasanya kene iki tempat berteduh untuk para petani. Nah, ngene iki. Esok-esok healing. Kok harus mengecek sawah Panglimaku sih. Mergo sawah Panglima itu ndak jauh dari lokasi sawahku. Kemungkinan ya ada 100 meter. Nggak ada kayak 100 meter ora ono. Tapi kayake kok sik joro-yoro. Katon ijo royo-royo sekan tempate sawah Panglimaku. Nah, iki sing sebelah kene ya wis tuwa. Sing sebelah kene nom kabeh iki sekan. Pokoke nek urung bar bodo ya urung tuwa. Nah, iki lho. Disinilah lokasi tempat sawahnya Panglima Supirna. Iki lho, seijo royo-royo kaya ngene. Nah, iki sawahe bosku. Sampe ujung desa kono kae, guys. Sawah iki. Kae putet ketok klip-klip omah kono kae. Iki perbatasan sawahe. Nah, yes, cukup samene bae. Terima kasih yang sudah menonton videoku hari ini. Matur suwun. Jangan lupa like, subscribe-nya lor, tolong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.